ngembangke. Wah ngono. Pancen dina semengko ora pejuang melawan penjajah nanging awake dhewe berjuang ngisi marang pembangunan. Wah ngono. Lan merjuangake marang sagunging keluarga aja nganti anjok mring jurange kasangsaran ya ki mau ing geni neraka ya nduk ngono ya Pak. Matur nuwun nganggo banget. Uga iki digiyarake langsung kelawan radio Sugesti FM. Oh ya, matur nuwun ya Mak. Radione Piyayi Lembean kene. Ya matur nuwun. Titi Kalungguhan iki suman ngabiwantara ya kuwi mau sing mepet awake dhewe iki bojoku nduk. Sing lemu kuwi. Iki bojoku. Lemu malah menak nduk. Ayang. Tak openi lek kurup. Ayang. Tenan. Aku ki nek karo bojoku gematiku ora umum, ora ana wong sak donya kok ngungkuli gematiku ya ora ana. Aku tenan kok. Bojoku arek kados tak gawake anduk lho ngono kuwi. Aku kuwi janji diseneni bojoku no. Aku meneng. Ayo, wong aku cilik kok, Nduk. Iya. Ngono ya, Mak. Matur nuwun iki niken para wayu Suyatmi. Sinambung ya kuwi mau saka Kabupaten Magetan Genduk Bintari ki kuwi. Lan sinambung meneh saka ya kuwi mau Kabupaten Magetan uga ya kuwi mau Genduk Ayu Wulandari. Terus sing angka 4 ya kuwi mau Genduk Nurhayati. Sing angka 5 ya kuwi mau Genduk Lia Aprilia Vieta Suhana. Ya. SPD sing sangka ya kuwi mau sangka Kabupaten Magetan uga ya Genduk Paramita. Presiden cilik sing urung tau mambu lanangan. Kok gawa, tak gawa. Lah, anak iki ya urung tau mambu nduk iki. Iki, kepareng ngastomik nyun sewu kula nderek tepang Gladiwana. Sapa? Nyun sewu. Naminipun sinten Mbak Yu? Inggih kula. Nami kula Sutini. Mbak Yu Sutini ing Glonggong nggih? Inggih. Lalah Mbak Yu Sutini saking Glonggong. Mbiyen namane ayu ning ora umum. Ngono. Wah, fotone nganti tak ambungi. Nom-nomane kuwi. Kuwi Mbak Yu Sutini saking Glonggong. Putra sampun pinten Mbak Yu? Kathah menika. Pinten? Nika sampun Mbah. Sampun Mbah? Nggih. Pun diceluk Mbah Utri niki. Mboten napa-napa ning sik seger kok, sik seger. Bejane lek duwe piyayi kok leh mumpluh kaya ngono. Nggih benten ngaten kalih niku. Celak jenengan menika mlumpuh. Ning kula nyawang niki nak nyawang jenengan sik mumpluk jenengan. Ngono. Matur nuwun menika Mbak Yu Sutini saking Glonggong salajengipun. Nggih nami kula Lek Ra. Lek Ra. Alah Lek. Nggih nami anu kalih alias Mbah Uti. Nggih Mbah Uti. Nggih putu kula pun kalih ning kula rondo. Hah? Rondo garing. Garing? Alah. Putu jenengan pun kalih. Nggih. Alah delondonge tiyang pundi jenengan? Anu kula delondonge tiyang Ponorogo. Lah panjenengan bucange pun tambah bojo napa dereng? Kok malah nyelenek to. Mbok modar kula nggih ming siji niki kok. Sing siji ten pundi? Nggih namung siji niki sing teng mriki niki. Lah nggih terus sing sijine ten pundi? Nah, aja urup-urup banyu sing wis menet rasane to. Tak rungokke kadek mau keleh jujur peret aku. Tenan kok. Kula niki wong sing kondang lho. Klambi kula mawon pun putih niku nandhakake yen suci lahir batin. Ngoten. Yakin? Oh, yakin. Piye ta iki? Kula niki pun kondang dalang alim. Karo wong gerang ngapusi. Lho, saestu jenengan ngerti alim niku mboten? Dereng. Alim niku
Alim dek kapan ke lunga urung mulai kok, Mas. Alim niku angon limpene bojo. Alah, ngoten nggih. Mboten namung gojengan, Mbak Yu, Mbak Yu. Lek Pairah. Nun. Alah. Rek Pairah mbiyen aku kenal ki urung tukul, saiki wis tukul ya, Yu. Apane? Hah? Kuwanene. Tak tukul wane. Oh, mboten. Wah. Wong sik piyayi sik segere kaya ngono kok. Elok nganggo banget. Sakniki lek Pairah menika pun kemajuan gawe kacamata. Oh, kacamata. Ya iki malah kacamata penyambung, Nduk. Ngono. Dadi hah? Urung. Teng griya. Hah? Teng griya. Teng griya. Nak maca nika. Ayo jenengan nggo kacamata. Lek ten omah, ten iki rak jorak to le. Oh, nang omah nggawa kacamata. Dadi nak upamane maca gen ketok gedhi. Nggih. Ndek men kula terokke. Wah, kula nggawa kacamata bareng kula teng jeding ngingeti nggen kula guwila malih gedhi. Wis kula cepot, kula gecek. Nah. Ketok medeni kae kok. Lah kok gilani aku tak melu ndelok apa oleh. Wong edan ora. Salajengipun nggih menika wau gendho Lilis Indarti menika saking Dumpil garwane Ngabah Kirun. Piyayine moblong-moblong. Ya, Nduk Lilis Indarti. Sangka Dumpil, Nduk. Ya, matur nuwun nganggo banget. Suka pangripur lumantaran budaya kang adiluwung dina semengko ya kuwi mau ngiras pantes temu kadang sambung rasa kalawan piyayi ingkang mapan ana ing Lembeyan suwe datan pinanggih ya Nduk ngono yen to sesuk awake dhewe ana kuwon harja takran ya kanthi bintang tamu Mas Gareng sing saka Ngesti Pandhawa Mas Bagya iki anake lanang sing tak gawa wah ngono Praonca Braulayar Jaya Wilujeng dalu Mas Petruk. Wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Mas Bagong. Dalu, Mak. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah sae. Sehat sedaya. Saged sowan wonten ngendi iki, Gong? Desa Tunggur. Desa Tunggur. Nggih. Desa Tunggur iki Heeh. Pak Lurah ora neng tandinge sak Jawa Timur. Lho kok iso? Kok iso to? Lurah paling atos dhewe mapan neng Tunggur. Kok iso? Sono kelingi lah atos. Pancen ya tenan kok. Kuwi atos ki mung asmat, anging piyai ki lemah lembut.
Pancen salut karo warga Tunggur ya, Gong. Apa kowe wis pirsa Pak Lurah Tunggur sing ndi? Aku iki nyepelekke aku apa mbok karo Peh Petro terus ora kenal Pak Lurah. Ndi coba? Piyane sing pundi, Pak? Ki lho sing wis tau. Ben ayo ora cetha. Dalu Pak Lurah, matur sembah nuwun. Wong ya dipaske fotone genah ketok lho. Oh iya. Aku yo lagi ngerti iki. Tak ya wis kenal. Iki melu mangayu bagya, Gong. Heeh. Warga Tunggur. Desa Tunggur. Heeh, ngenekke ulang tahun kemerdekaan RI karo ngenekke bersih desa. Bersih desa. Bersih desa ki filosofine ngresiki barang-barang sing reget. Dadi reget sing manggon ning desa kene supaya ilang kari ayem tentreme gemah ripah loh jinawi. Amin. Allahumma amin. Lan uga mengeti dina kamardikan. Iki mau wis dinyanyekke lagu-lagu wajib lagu-lagu kamardikan. Kamardikan. Malah iki jane bintang tamu ki ana 3. Sing siji sapa? Ning siji pangapunten mboten jumeneng, Pak. Jumeneng ya gelem. Ning aku ki amatiran. Nek kowe kira ora amatiran. Oh nggih. Aku jane nek ndalengno kaya Kang Terus ki nyang aku ilang nggih tenanan. Saiki dadi bupati kados panjenengane Mbah Mantri. Zainal. Oh nggih. Aku awake dhewe pengasuh pondok pesantren. Niki wau kula dugi pun disangoni kalih Gus Zainal. Kula 20.000, Bagong 20.000. Mugi dadosna berkah nggih, Yang. Oh, modal ora kowe. Aja tinggi buntut. Aja tuku buntut. Iya. Dalang kok mengenal tuku ndas ae. Nggih, nadyan kula nggih mboten tau tuku, Mak. Lah wingi kae? Tenane. Alah wis bangsa kaya ngono ki ora apik. Lho wingi kan ora berkahi duwite. Lho, wingi aku ngerti. Wingi aku gur titip kae iki. Padha. Ane kan ratuku langsung ngono lho. Ya ngene, Gong. Ya seniman ki kadang diidentikan dengan kemaksiatan. Iya. Mula kowe iki ya kudu menghilangi image masyarakat sing seperti itu. Bener. Enek sing jare, wah seniman iki identik karo minuman keras, seniman iki identik karo perjudian, kuwi kudu diilangi. Iya. Seniman saiki seniman sing berkualitas tenan. Pancen aku ndempen tukang ngene. Saiki Alhamdulillah serawung Mas Alek. Mas Alek. Sakemu ngene terus. Tenane. Alhamdulillah. Salat wis gelem salat. Ora wong omahku ki Sukoharjo Bekonang dadi dhisik ki ngene. Heeh. Nggawa galon cilik-cilik saiki mung galon sing gedhe kae lho. Ngomong gawe dhewe. Tak kira iki wis insaf. Ning saiki kudu insaf. Insaf wong ngawur dalang sing tertib kok. Mas Alek ki sapa to sing ra ngerti Mas Alek Jawa Timur. Dalang paling tertib. Lho, aku ki ya tertib lho, Gong. Mula tertibe. Aku termasuk dagelan tertib lho. Tertibe ning endi? endi? Tenono aku nek rung dibayar tak ora mulih. Oh, edan. Saking tertibe. Heeh. Mayang nang ndi bojone nganti digawa. Ya demi keamanan. Ayo kok. Dadi apa ki nggawa bojo kuwi mau enek fungsine. Nggih. Fungsine ya kuwi mau upama arep butuh dahar sak wayah-wayah. Ora bakal penyakiten. Mergo sing nyepakne bojone dhewe. Nggih. Kaya kowe nggawa ora? Pengesune bojo kula nggih enten. Enek. Bojo jenengan nggih enten. Bojomu enek ora, Gong? Ora enek. Lho, kok aku gak mbok kabari. Lho kepiye to bocah iki? Bojone Mas Alek enek. Enek. Bojoku enek. Bojomu enek ora? Ora enek. Dek kapan kok aku ora mbok kabari iki loro apa? Heh, Tegese iki ora enek nang kene ngono lho. oh tak kira ora enek mati. Opo pitono gimana ndek iki bar digawa. Gimana dek iki? Iki bojo tak wet-wet. Wilujeng rawuhipun Pak Bupati Magetan. Bapak Bupati, Bapak Sumantri, Pak Camat Krembean, Pak Gatot, Pak Lurah Sono Keling, Pak Kaur Suhut, Pak Ketua Dewan, Pak Joko Suyono. Pak Joko Suyono ki kena kabeh to? Alah ngasmane ya tok kenal. Ya lagi strawung bengi iki muga dadi nyedulur ya, Truk. Iya. Ngene iki jenenge pejabat rakyat iso dadi siji, berbaur dengan masyarakat. Iki wis menunjukkan memang betul-betul Pak Bupati itu betul-betul bupati sing merakyat. Merakyat. Termasuk ketua dewane barang. Iya. Jenenge wis DPR. Lire. DPR kuwi lak wakile rakyat. Iya. Memang ya harus merakyat. Heeh, iki wis ditunjukke Pak Bupati, Pak Wakil DPR. Iya. Kepareng rawuh. Iya to, Gong? Pak Ketua DPR. Ketua DPR. Pak Ketua DPR. Iya. Ketua DPR ki lak wakile rakyat. Iya. Pokoke ayem tenan, Gong, bengi iki. Ayeme.
Lah ditunggoni para sesepuh-sesepuh kuwi. Aku nek aku ra kuwi. Lah ngopo? Ayeme mergo kingko mulih entuk opah aku terus. Wong edan kok dirembug. Lah kowe arep ditunggoni sedulur nek mulih ra entuk opah, arep wong ki ngijoli bensin apa? Ora le ngono wong mangkatmu wis diweling Mbak Yumu. Piye? Aku lak pamit. Tak mangkat sik ya Mah, aku ngono. Mbah bojomu Aku nyeluk Mah. Loh, bojoku jenenge lak Sugimah. Oh alah. Oh. Tak kira Mah, oh mamah kok ireng aku. Lah terus bojoku meling, tanggapan ngenti Mas? Iki ning Magetan dereke Mas Alek. Iya, terus aja lali bayare nggo setor bank sesuk lho, ngono ki wisan. jabang bayi. Dagelan kondang iki duwe utang bang. Aku utang ki hobi kok. Iki lho, nyonto sing saka Solo iki. Lho, contone sing kosong. Piye? Wingi wae omahku dipoto saka BRI. Weh, arep nggo omah percontohan. Nggo percontohan. Ora. Lah ngopo? Wis telat 3 sasi kok. Oh, alah. Kowe ngomong nek telat 3 sasi kelingan aku, Gong. Piye? Wingi bar kewirangan karo pegawai bank. Lah ditane lak setor aku lak telat 5 sasi. Iya. Diparani ning omah. Anakku sing cilik wis tak weling-eling kok nek pegawai bank rene ngomong nek bapak tindak. Iya. Wah, pinter anakku. Pakmu nanti le, bapak tindak. Lah tangan iki kayak ngene ngode aku. Terus Tak kira wonge lak ya wis mulih. Tak inguk kok cendela lak ngono. Terus pegawai banke noleh ngerti aku. Piye? Balik ngomong nyang anakku, meling nggo pakmu, so nek lunga ndase kon nggawa galo ketok ning cendela. wis ingo-ingo ngono to. Ora cetong ngono. Gecek. Waduh, kewirangan karo pegawai bank iki. Mula aja seneng utang ya. Oh iya, ya nek kepepet tok wae. Oke sithik disyukuri dadi cukup ki luwih apik. Contone masalah iki lho, gak gelem utang. Loh, aku wandane sapa pun duwe dhewe. Mobil kae mung kredit, kae gak utang. Kredit ya tunggalane utang ya lho. wong aku ki tenan kok. Terus pundi? Aku ki tenan. Mayang ki ora kaya liya-liyane. Aku ki nak gelem nyambut gawe. Nggih. Lunga ming nggawa barang saithik mulih mesti nggawa 30-an yuta 40 mung gawe sak miliar iso. Aku yo melu. Aku mbok melu, Mas. Mbok melu, Mas. Enteng gayane. Napa Napa niku niku? nggawa sertifikat? Yo mlayune nang utangan meneh. Pokoke bengi iki menune utang ngono wae. Remengsaku kok. Neka-neka. Pikantuk salam kali Mas Sumar Bagyo. Nggih. Sesuk bengi yo nderekne. Mas Gareng Semarang. Nggih. Iki jane bengi iki Kak ya rencana nimbali Mas Gareng Semarang kok. Gandeng danane mepet ya cukup aku mbek kowe. Iya. Wadah. Ora sing ngono, Truk. Piye? Dadi awake dhewe yo nglenggono, dagelan ki yo ana rega ana rupa. Ya pancen ngono. Ya kabeh kuwi mau ditilik kepinterane. Nah, betul saestu. Ngono. Jajal nek kowe arep takon. Nggih. Anake sapi jenenge apa? Lah, anak sapi jenenge sapa? Dijawab. Anake sapi jenenge yo Pedet kok. Yen anak wedhus? Anak wedhus jenenge apa? Cemple. Yen anak kebo? Gudel. Mboke sapi? Kaya ngono kok arep muni larang. Oh, alah lele. Lah, mboke sapi sapa? Mboke sapi yo, lah terus sapi ki anake gudel lah terus mbae sapi. Ah iya. Mboke Ora sapi Jawa sapa jenenge? Ora mudeng to kowe? Lah sinten nek mboke sapi? Mboke sapi kuwi mau semut. Lho, kok semut to ki? Ora percaya. Lah semut Pripun? semono kok Ayo, sing nembang. laeke sapi. Nembang. Dandang kula. Semut terang anak-anak sapi. Lho iya ta? Wis ngalah wae kok. Iki sing pekok aku pokono to iki. Ngalah wae. Awake dhewe sing bayar kono Oh iya wis ngono nggih. Semut ireng anak-anak sapi kepoblong. Oh iya. Lah sakniki Mas Gareng. Tak cangik. Nah, pripun? Gudel niku anak napa wau? Anak kebo. Nah, pedet anak. Anak sapi. Nah. Kowe anak. Lho, anak ketek. Lah, wong anak ketek kok kemaki iki lho. Kok kowe malah ngarake kono kethek. Pedet anak napa? Anak sapi. Gudel. Anak kebo. Kowe anak. Ketek. Oh, ngaku lho. Mosok kowe anak kethek, Mas? Sesek. Iki kok saya trunyam to iki. Lah. Takon. Aku arep takon. Takono. Kewan sing paling ngeyel dhewe kuwi jenenge kethek. Napa nggih? Lho, ngeyel. Lah kok iso ngeyel? Lho, ngeyel. Oh, sing ngeyel kuwi mau kethek. Oh. Lah ning ngene lho, bacane.
Kethek niku kalih menungso regane larang kethek lho. Kok iso? Oh, coba jenengan ning Gembira Loka. Heeh. Ndelok kethek mbayar 30.000. Iya. Ah kethek ndelok jenengan gak bayar lho. Malah ninggali kacang. Oh, iya. Kalah karo dagelan mbok modar ngene. Aku arep takon. Jenengan dadi wong seni wis suwe. Nggih, alhamdulillah. Yen suarane kendang piye? Yo, lah tak tuntak. Suarane kendang. Bilang tuntak. Yen suarane kempul, kung. Iya. Suling. Tuli. Kaya ngono kok arek ngakuken larang. Piye to saiki? Suara kempul. Kung. Suara kendang. Tuntak. Suara suling. Lho, ngono kok muni larang. Lah nek jenengan pripun suara suling? Mong. Kok iso suara kok mung. Coba sulingan po munine po mung ora percaya. Lire pripun? Ayo nyanyi. Kambang suling tumandang suarane. Tolat tuli kepenak unine. Unine mong. Lho mutar ora kowe. Jono. Saniki. Ngapiye? Tentang kepahlawanan. Heeh. Ibu kita Kartini jenengan wis pirsa? Ngerti no? Jenenge cilik Bu kita Kartini sinten? Lho, yo Ibu Kartini. Ah, kleru. Sing bener. Bu Kartini iki jenenge cilik Harum. Lho kok harum? Coba nyanyi yo. Ibu kita Kartini, pembela bangsa, pembela. Piye to kowe iki? Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Loh, harum namanya. Iya. Gak pembela bangsanya. Iya pembela aku ya pahlawan kok. Iki awake dhewe kok Solo. Ngapa? Kowe iki nek nembang rapal ki aja nembang. Apa? Gawe isin iso kebacok nek kene. Ibu kita Kartini pembela bangsa. Ya bener kuwi pembela bangsa. Ibu Kartini iki ya pahlawan. Nek nggon nyanyane Ibu kita Kartini ora enek. Kowe iki ngewaki aku apa ngewaki dalange? Ora enek ukurane ngono kuwi. Ora masak kok. Kaya ngono kok ngakur sedas. Aku arep takon. Napa? Ayo. Siji ping siji pira? Lho, siji. Loro ping loro? Papat. Saiki aku arep takon. Pite papat dikali 4 pira? Papat ping papat 16 genah 16. 16. Kaya ngono kok ngaku dagelan pinter. Lho, piye to saiki? Ayam 4 dikali 4 pira? Ya 16. Kaya ngono kok muni dagelan pinter. Lah pira? 8 adoh kok Solo teko kene kok. Kok 8 to? Ayo. Takon pitike pira? Papat. Ning kali pira? Papat. 8. Oh iya ya, Kong. 8 lho karo sing nang Tanggul 8 kok dadi 16 kok. Saiki enten manuk 5. Heeh. Mencok ning pager. Ditembak siji diel jek pira? Yo enek 5 ditembak siji diel jek pira? 4. Lah piye kuwi? Entek no. Lah kok entek? Lah sing papat mabur kok. Bener. Aku arep tekon. Apa? Sik. Iki arep ndagel parep padu to iki. Kok tekon-tekonan terus. Is ben. Iya. Mbak Cange. Iya. Oh iya, heeh. Yen enek saiki upama enek jenengan liwat, neng kono enek klethong. Nenek klethong. Kuwi mbok singkiri apa jenengan panggah neng kono wae? Yo tak singkiri. Wah, dipok piring arep pok pangan mesti. Yo nang kono. Nang kono. Lah wong ngerti klethong kok tunggoni. Ora nang apike, Truk. Umpama Mas, umpama. Iya. Lah, letong niku sak piring to? Heeh. Dipangan wong loro ngoten pripun? Mot. Dadi mbok pangan dhewe berarti. Iki ki teko letong teko kethek barang. Apik. Ang dipangan dalange dhewe. Wis karepe lah wong dipangan wong loro ora oleh. Upamane tak ndum karo kowe ya gelem ya, Kong? Mah, Lho, arep pangan malah. engko didom wong loro ya, De ya.
Iki ya mah. Kok bangsa. Saiki Mbak Cange. Ntiripun. Jenengan pirsa to, dokter? Ngerti no. Lah pripun carane mbedakake dokter lanang karo dokter wedok? Duh, dokter lanang karo dokter wedok ya ora ana bedane. Ya mendadak jenise bae ya beda. gampang to truk-truk. Oh goblok kowe, Gong. Carane mbedakake dokter lanang karo dokter wedok. Piye kuwi? Nek dokter lanang kuwi katoke mesti putih. Nek dokter wedok ya sing katoke abang, sing katoke ijo, sing katoke lorek. Lah kowe nang gone dokter wedok kowe arep dadak buka-buka. Wong edan ora. Nggih, Mas Petro. Nggih, wonten gawuh. Ditanjakne penyanyi setunggal mengki Kanjeng Bupati Katore. Sampun paling Petro. Paring dawuh. Iki ana presiden Jiro Lupatmono. Songo. Pomo kowe kon milih-milih sing ndi? Milih Mbak Endarti. Gawane Abah Kirun. Lah kowe pemilih ndi? Ora milih. Lah ngopo? Nggo apa wong dudu nggone kok dipilih iki? Iya bener kowe. Kok demene ngopeni. Aku trauma karo sinden kok. Dadi dagelan ra iso duwe iki ya mergo kuwi kok. Nggih. Ya, sinten sing didhawuhi Mbak Cange? Genduk Lia kelawan genduk Lis kepareng jumeneng mangayun. Yo, semua desa. Wonten ing panggung paring pangitur para tiyang siri mugi berkah Pak Lia datang Wilujeng dalu Mbak Lis. Wilujeng dalu Mbak Yilimbo. Nggih, wilujeng dalu Dek Lia. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Mbok kowe awor wong Mbak Lis karo Mas Petro mbok yo ngadeg to, Nduk. Empun lho, Mas. Putrane kowe iki cendhek to. Oh iya. Bagong. Mripat tombone sepuluh kok ora cetha. Mripat tombone sak ngono. Arep ndek kaya ngapa wong wedok. Nek wis ketemu jodhone wong dhuwur, jam 12 bengi tetep pas nggon-nggonane. Lire piye lho, Mas? Lah kok saged? Arah rasa dijelaske engko tak SMS. Kula rungokke keng wingking kok jenenge jodoh trauma karo sinden ki po. Nah, Lha aku ki. Ngopo? Amarga ki ya kan ngono kae lah, Mbak. Sing genahnya aku kapusan ngono kae. Wah, diapusi wong saiki yo kepenak. niku elek-elek bojone dhisik nggih sinden. Sinteng botang niku ta? Nggih, saiki kapok mboten nyinden. Gara-gara digebuki wong. Lah kok iso? Lah critane bojone Bagong niku lak nyinden. Heeh. Nggarap napa niku Gending. Ladrang Wahyu. Heeh. Protaruna angudya sanes kala mangka sagunge dumati. Lah bojone Bagong kleru. Sampada engke. Niku bojone Bagong kleru. Protaruna angudya sawetara nganggo sarunge Jumati. Ah medhun kok panggung jotosi bojone Jumati. Kae anu kok terus tak damekke kok. Wis kok damekke. Ya sarunge terus tak balekke kok. Jenengan nggih bojo pangerten. Lah kandhane wong bot repote wong jejuduan iki pancen Karmane para kadang iki diaturake bajing loncate ya. bajing loncat. Sip. Bajing loncat. Dibawani. Lenggah sik, Mas. Ya. Nggih. Pokoke timbang ngene iki mending tuku dadi pokoke terus. Pengalaman wis. Yo. Angin panggahi
arep bape nderek. Ya. Dai kecil. Gerung ngacacang ngacacang ngenil ngacacang ngenil saben waktu Yo sing ngaturake Dek Nur dipurwakani kanthi entro. Ya, purwakani kanthi entro. Nganggo intro miki nduk. Ya. Yo. Monggo diaturake cowok intro Jaipong.
Matur nuwun.